Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Kowe Prabu. Duh Kowe Prabu. Nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun Kowe Prabu. Yai pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yai. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun Kakang lan si Adi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarirane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa tepa palupi. Mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalenggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar saka tresna marang sak pepadaning urip. Mergaya bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yai rening si Adi wis manteng lan tunggal tekad marang pun Kakang aja nganti kendhat meminta marang panguwasaning kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanaking swarga langgeng Yai. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing aja gurodha guroreka giri-giri gurodha guroreka giri-giri kumregut magut mangajab mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajengaken mengsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nyenangu durung abangi dodoring mancing ing pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk paudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada mrepeki ungganing para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
njrenggang puspitorum kasiliring samirana amrik sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarau paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, brekencang warudoyong warutayang papapong. Kali codhe sapa sing gawe? Kali praga sapa sing yasa? Putu Prabu ya, janeng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggale ulun. Pangestune ulun wae tampanono. Putu Prabu, kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana ing kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur. Ya, Werkudara. Wis ulun tampa ndadekke bombong ing tias ulun. Pangestu ulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo. Tak pundi dadya jimat. Pukulun Bathara Narada. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah pun kembar ugi ngaturaken pangabekti Pukulun. Janaka lan kembar wis sak tampa karya gumbiraning manah ulun. Duh Pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana agengipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling. Pukulun kita aja kado ati kejeron manampa. Ulun umyang marcapada lan junjuk ana sanggar pamujanegara Ngamarta iki. Boya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing surasane kuwi ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ing kayangan Jonggreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka Pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun. Wah, mengko dhisik. Rada kakekku. Janur Gunung Kadingaren guru kakekku kok nimbali mbarep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah, ulun ora ngerti. Ulun boya ngerti. Waton mangkat.
Ora wurung iki mengko dadi perkara ning yen ulun pedharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Jare ora ngerti. Ya jane iki ngerti gimik. Werkudara, ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku perkewuh. Mara Gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan. Umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhane apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, Gage Wedarna. Werkudara. Ngene ya, Ker. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sanyatane, munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga ulun iki mau ya mung sadema nampa dawuh. Wah, dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine, monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara ning nek mbok wedharake kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh Gage Wedarna, apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis, ulun ngandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu dipesawatke ngalor ya ngalor, kon ngidul ya ngidul. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Hus. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku ning kek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Ah, urung-urung iki. Urung-urung kok kekerasan. Malah ngancam karo dewa kowe ya Werkudara. Ya, ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adi guru nanging ulun mboya kena mblakakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboya kena diwedharke ana kene. Merga mengko adi guru dhewe kang bakal medharake. Medharno ning kene perlune kabeh ben ngerti. Wah, lah dalam kencang iki bocah apa ya iki ya? Rambukan kok ya nguyak wae. Ya wis ngene, persajan wae Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omong apa dosane? Dosa lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang kaprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan nganti gawe menceng pot ugal-ugal. Piye? Pot ugal-ugal. Galagil. Oh. Sesuk tanduri jati menampuh. Aja wingi jatine pengen ngembruki omahku kowe. Lah dalah. Wow, ora dewa tak tapuk. Get-geti wong. Kacau pokoknya iki. Kayangan kacau merga Le Tarak Brata iki. Kacau kepiye? Ya mesada ya. Wah, perkencang Warudaya. Ngel tenan iki karo Werkudara angel. Ngel rasah garap. Ah, ulun makayangan Mengko ndak lakone rampung. Aja bali kayangan sik. Wah, kowe bali lakone mbuh kepiye? Ah ya. Ayo. Kaping pindho. Dak Surapatrape si Puntadewa merga wani mapai derajate tataraning para dewa. Kuwi Werkudara, Buktine kon ngendi? Buktine apa? madeg jumeneng Nalendra nanging mboya nganggo makutha, malah nganggo gegelung keling. Mangka ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan
para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mangka Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah kuwi dianggep deksura patrape. Wah, biyen-biyen dawuh apa? Nalika Puntahaji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang nekseni nanging napa saiki ngungkih perkara iki biyen ewuh apa? Wah, kok saiki lagi diundha mono? Kang mengkene ketok nek nerada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek-golek salahe kakangku. Wah, yo bloko wae jane wiwit nerada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya Puntahaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu arep dipidana. Nanging yen mung arep digolek-golekke lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon, umpama Puntahaji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Marga saka gedhening kalumputan Puntadewa, saka keparengi Adi Guru bakal dipidana lan tanpa beda. Kaya Sudarmamu bakal dicemplunge Yomani Loka. Jaja muntaplira kinetap netra kocang ondarandir hidupnya mangala cakra wah rada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Puntahaji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh. Lah sebabe apa Werkudara ora trima? Aku wis kandha. Pandhawa kuwi raga 5 jiwa siji lan kaya dinindhok saptarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Puntahaji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lah arep diwakili karo sapa? Aku, wakile aku Werkudara sing dadi wakil. Pukulun boten namung Kang Mas Werkudara. Nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Pukulun. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Puntahaji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Mula ayo kake adepno Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Wah, iki yo pahit iki. Sing arep napa mau kuman iki Puntadewa lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat iki sing munggah ning kayangan. Ning yen ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah kayangan. Sena gandeng iki sing nandhang kluputan pun Kakang. Mula aku wae sing sowan ana ing kayangan. Ora. Iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara, mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Puntahaji kakangku. Lah, piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggaken Pukulung ya. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun nganti munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya Werkudara genggal pamit. Wah, Puntahaji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di Surtiti ngati-ati. Aja ninggal duga lan prayoga Kowe Prabu.
Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku di sing padha praitna ngati-ati ya adiku kabeh wae. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan rina satanana janma kang uninga parandinana titah ingkang mlajal saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut Dewa Mila sang Dewi Sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning sang nata sarwi anange sesengguhan kaulas harsa anggung taruna. Koko Prabu. Yai Drupadi, pira yai ngrungkepi pepadaning pun kakang sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa solah selagamu semurengu? Apa kleru tumindakipun kakang mara gage matura napa Yai Ratu? Sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhur bebutenipun nanging menapa paduka boten nenget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bektine miwah panginyeng kuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjuting dewa minangka korban kaluhuran paduka. Anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka nyakra atimbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancak-ancik dhateng kasangsananing para kadang Pandhawa sinuwun. Ah! Ah!
Wah. Tujune aku mbok elingke Drupadi olah dalah. Umpama jagat iki ana wong wadon genep 2 3 kaya Drupadi iki tak kira jagat bakal tentrem. Drupadi kowe manggono ning wadukku. Ayo takjak munggah ning kayangan. Oh, dewa-dewa. Orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Waduh. Sawetara mapan ana ing saka njabaning pagelaran. Nunggu timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha smeding sanggar pamujan. Nganti jumenglungen nanging durung padha timbul. Iya Yai. Kok para pepunden nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja. Nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen para pepunden Pandhawa iki nggone padha semedi sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan. Ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Matrip. Yo. Nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Walah ya mbok yo sabar to, Kang. Mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus poe jaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagiat risang kawirangu yanggul kirempet kempet dosang retnaning pawana. Apa ya iki? Dimas, kok ngerti-ngerti bumine ubagi ana apa? Hooe, Kang. Kok lho banter banget ya, Kang? Wah, lho. Apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang Kang? Mbuh Yai, coba ditunggu ning kene. Oh, iki ditunggoni ning kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Kakang Pandhawa. Iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian. Gedhe tenan.
Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting, Ci. Diwasana Sena. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Tak tibani tanganku jebol dadamu. Colke. Woi. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah gugu karepe dhewe. Buta, culna Dimas Gatotkaca. Kang, wis to percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culna dhisik kuwi. Diculna dhisik Kakang Gatot. Lah rak ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe iki rak ya sapa? Kowe iki rak ya Wasami Aji to, wong dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki buta iki apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki. Aleman nek Mas aku. Pade, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku. Wah, tak gulung kayangan.
Wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau Siwa sami aji. Iya, Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane manungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Iso gedhe dhewe ngono kan. Apane Dimas ora anu nyali iki lho mental iso gedhe dhewe banjur prayogane kepiye Dimas wis saiki ngene wae iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu pening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas. Kahangro sumbar ketara watara bumi kunjing waludo guntur ketuk lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Inggih lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra Dimuka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegironen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusakan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih ngestoaken dawuh. Lajeng bidhal ula bencang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budhalke dina iki uga. Oh inggih nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Budhal ning Ngamarta do goleka pangan iki mengko. Wah, inggih. Ayo co mangan. Ayo co mangan.
mangan munyang ameh menyang neng neng hoyong amanyo enak munyang ameh munyo mangan ameh munyang waduh wah butone wing sitok wah ora masalah ayo sing liyane wah yung wah sing liyane ayo to sing liyane lah dalah ora masalah yo wis entek butane wis Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Baludo guntur ketuk ngalah dalah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methuke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Mergo kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa?
Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Girigoda, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah ya aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang? Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh. Ayo, mantep mo. As, mati. Biar wis sambato ya Antasena. Maju rene. Canda kowe ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Bejar mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kocian. Nyoburi. Kocian. Mati. Sirah. Siap ora nampung tenan. Antem meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, loh, wah. Hut, kus, hut. Waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh.
Adi tenanan. Asih. Aduh. Mati lo Kang. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Aduh. Pancen anak Pandhara bisa disandhaleni ora iso digawe enteng. Oh, sawetara iki mundur dhisik wae. Dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praegitipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om Ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antaraning wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah digagas Adi Guru. Gek diteruske mawon.
yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang matun lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Amarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggep bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru, semono uga sing tak anggep luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah, to. Rasain lo. Sing adili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran umawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Wati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya mung Punta kakangku. Mula ora mung kaliyan panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-tledok ning kok sarwa mentes sarwa bener. Ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning para dewa. Yo sakarepmu nggonmu merdeke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal swati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Wis ora karuan iki.
Banjur ingkang kaping 2 Werkudara Puntadewa luput mergane nganggo gelung keling. Monggo ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbih? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Oh, pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodhaning hawa nepsune dewi. Ya menungsa kuwi mau menang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lira lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep untuk kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandhu bapakku. Sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Ah, pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangi marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku, Gage. Bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerak atekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Puntadewa niku merga kena pangangrui si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara. Persajan wae sejatine pancen ana kang mboyasa rujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga Werkudara. Kagiat diwang ginata srukacarayan marang aturira sang Resi Kaneka putra saksana kya nidikara meleng cipta. Oh, panjenengan niku kados pundi Di Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mangkono kuwi.
Mbok ya mau ki nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi guru. Sampun refleks maca Quran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis mbedhek kawit mau. Kandhane kok. Adik guru ki mbok nek wis muni ketekan durga ki jan boh. Wah, apa mesti kegugu luwe-luwe nek muni durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene kumawane nglangkahi wenang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gagi milih Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradimukha. Wah, caedan iki. Wah, Werkudara caedan. Anggapmu apa? Kawah Candradimukha iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pagodhongane, panggedhongane para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha waing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki dan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe ngomongko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara, yen mangkono gagi kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candradimukha tumuli nyemplunga dhewe. Wah yo jlamprong kembar aja wedile, ayo tak gendong nyemplung kawah Candradimukha le. Kencang wis pura pripun Adi Guru menika. Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nah, Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar dane karep son nanging eling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun.
sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan apa wigati apa Indra ana wigati apa inggih Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuing buta ingkang ageng selawan-lawan sedaya wangunan dipun rusak temah bibrah selangkrah Larak tenan to. Nembe mawon kula rasan nek kabeh ing tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk. Ora taya pripun saniki? Sampun Kakang Narada Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya balik lan ngendhake marang buta iku. Inggih ngestuaken dawuh nyuwun pamit Pukulun. Kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa ora waskita. Aku ki Dewa Amral. Nganti gawe rekoli. Kori sela matangkep. Ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Werkudara Janaka karo kembar tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak bleki kowe. Aduh. Wah. Hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak
Mongko apa diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Ora idep. Ayo Dewa Kudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadi murid. Aja mlayu. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Lah nyandani kok. Wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun saniki Adi Guru mandhaping Marcapada pados Pintasrayan mawon Adi Guru. Ugag sadulita mel. Sinuwun. Niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuh ten sudung kula. Iya Kakang, sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Nggih, leres. Niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramaning nggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang, nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna, nanging ki kok ora. Lah. Mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumindhi dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa. Sampun ngantos negakaken para Pandhawa. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar. Angler panengkang sinong mati gawe gelar darar yombak susutira pamo sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa. Oh ngono Kakang. Ngestake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar karo marang Karang Kadempel. Nggih.
pun mang tindak mriko dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindak namung ngribeti. Ya Kakang Semar. Tule ono wae. Pukulun. Duh, Plun. Rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nila Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana Dauruska pengamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mbuya ana sing iso ngendhake kita munggah ning kayangan padhangna lelakon iki ya Ngger. Oh inggih yen mekaten kula aturi suminggah ya Kresna. Ya. Mbok menawa sarana iki aku iso ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso pukulun Hyang Jagadgiri Nata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet. Tak nusul kadang-kadangku Nyai Puntawerkuda Arjuna kembar aja sumelang. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe, aku ya tak ngembari. Tak ngembari dadi buta, Yai Punta. Yai Punta. Ayo tiba tak sampak mudar. Wah. Oh, ladalah. Aku nek wis gelem gedhe kaya ngene iki. Oh. Gedhe yo gedhe tenan. Yo. Tak nusul munggah ning kayangan karo tak walike menyura ketemu dulur-dulurku.
Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh, ladalah dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Semono uga Bathara Guru malah banjur ngoncati saka kayangan. Yoh. Tak tanggunge mbok menawa guru arep golek jago sing kira-kira iso ngembari karo aku. Wah, tenan kae kok. Oh, ana buta gedhe banget kaya aku. Mbok menawa buta kae jagone dewa. Wah, rene ya. Ah. Ah. Waduh. Ah. Wah. Ah. Sari malendreng maloyong sari do pangeran Siti Layung ya silayung semangging gunung ya la Siti ya silayung semanggi gunung wah iki kok ana buta gedene padha karo aku. Sapa kowe? Oh, dadak takon barang pangling po karo aku. Genah bolos 1000 ngene kok nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa, aku sing bakal ngendhake marang kamur-kamu. Wah, padha-padha buta gedhe banget kaya ngene iki. Imbang-imbang, ayo kegulung barang. Wah, ayo kegulung golek keringet. Wah. Wah! Woi! Wah! Waduh mati aku. Wah, aku. Waduh. Wah, edan. Rame banget pokoknya. Rame sing mburi pating krumpiang sing ngarep bengak-bengok. Buta sisih tengen salto kaping 98. Buta sisih kiwa salto kaping 1912. Wah. Kok seren iki kepiye? Suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru.
Naroda pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk sareng. Lah, rekasa ta saniki niki undu-unduanipun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar, Kakang Semar. Kacau. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi lah. Ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek do kobong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka ngesuaken dawuh Kakang Semar. Saya adem dangu karo sasrep ingkang mumpal baling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temah sirna bareng praptaning para Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamprong jarine kene iki panase pitung panas Madyapada paran dhewe bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmatmu pangat permatilan kowe kembar. Wah coba sawangen ana cahya sumorot bareng taus padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah Kisana mara gage kowe ngakuwa kena ngapa kowe dedunung ana kene mengko to dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Wah aku Werkudara ya Bratasena dene iki adiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh anakku Ger. Oh, anakku.
anakku Ger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen? Endi kakangmu Puntadewa? Anakku Ger, kembar pinten tangsen? Kowe linarerake saka gua garbanipun ibu. Kowe ora tinenggani ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim. Wong bagus. Ger. Kena apa? Kena apa Pandu bapakku lan Babu Madrim papan ana kene. Dosa lan luputmu kuwi apa? Rama. Kula boten badhe wangsul ing Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Ibu. Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh nggih, nderek paduka wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula kene Nger lungguh sing kepenak ya Nger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak kula. Madrim aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku gegol. Tak jangkung saka alam baka anak anungan indita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa Werkudara. Wah, aku aja mbok tekoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana ing kene. Madyapada kuwi nggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yawani Loka. Nyatane kahanane jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandu bapakku. Wah, aku tetep nderek ana kene wae. Ya Nger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wayahing mangsa kala ngerti ya Nger. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mupanget mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Nger. Mangkono mau ingkang ngrasake ya wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Sena, lha si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit saka kuwi aku ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandu bapakku lan Babu Madrim.
ngandel mboten. Ah, dikira kobong dadi awu jebul nang kene malah pati glenik jagongan. Ah, pripun Adi Guru niki pripun? Titah Ulun Pandu lan kita Madrim. Pun gak ngendika. Kalih disawang Werkudara Janaka kembar lho isih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Nggih. Pandu sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Nger. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka ya mani bakal dadi awu. Nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggono marang kaluputan ulun, Nger. Pandu ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Jenengan niku pun delik lho. Kok malah ngendika ning kalih Pandu. Wah, niku urusane kalih Werkudara. Mula ning ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Isin. Nikian si Adi, Guru mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya remu mboten gendang rampung lakone. Inggih Kakang Werkudara. Bratasena. Sena. Bima. Werkudara. Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah. Sariawan aku. Kecipratan geni. Ora iso ngomongane. Wah, ora ana gunane aku guneman karo Kaki Guru, Nger. Ulun dodo marang kaluputan ulun, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah, ya wis. Sing wis mbok ya wis, ora sah baleni meneh. Ya ulun trima, nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Wah, ya. Aku sagu nulungi nanging ana syarate. Seranane apa Werkudara? Lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandu lan Ibu Madrim. Entasna saka Yomani. Ya Nger, ulun udaneni wong atuwa kita bakal ulun entaske saka panasing Yomani loko. Wah, aku wegah nek wing dintaske trok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandu lan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundasanga. Dipapanke ana swarga ingkang langgeng. Ya Werkudara. Lamun mangkono ulun pinangkani Nger Pandu lan kita Madrim munggah ana ing loka baka wis purna darma kita anggone jeneng kita ngundawa ing Kwanggawi. Mula ulun nunggahke ana ing swarga Tundasanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Wah. Satrio gagah gedhe dhuwur wani methuke aku. Sapa? Dadak takon.
Wah, ana buta kok ambune wangi. Buta cara ngendi ambune wangi iki? Ambune wangi. Genah nek kowe iki kakangku, bunta mbarep kakangku. Aja gawar ngawur kowe. Wah, untal malang piye? Wah. Ana satriya bagus methuke karo aku. Wah, apa kowe iki ora wedi? Aku wedi. Aku wedi Wirobuta gede banget, aku wedi. Wah, malah ngece, aku wedi. Koko Prabu. Wah. Durga, merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun, temah ulun nandang wirang. Sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Tobat inggih nyuwun pangapunten ulun. Ayo, kita bali ning dandang manguring. Inggih nyuwun pangapunten ulun, kula wangsul. Wah. Ayo, ndi para Pandhawa, aku Werkudara. Wah, tak tugel gulumu tongkat Tambarana. Waduh. Mati ya. Woi. Wah.
Kula ugi nderek nekseni yen sinuwun Prabu Pandhu lan Kang Ibu Dewi Madrim sampun minggah wonten ing swarga. Pramila kanthi purnaning lampahan Pandhu swarga utawi Dewa Amral menika saged andayani lan murakapi ingkang tansah dipun suwun. Mugi Bapak kula inggih Kisina Nugraha pinaringan swarga langgeng ugi sumrambah dhateng ingkang mengku gati. Selamat ulang tahun Dalang Sena Channel yang kelima. Mugi saya rumaket anggenipun sami mangun kekadangan daya dinayan saya moncer saya kuncara saya ngrembaka langgeng lestari Dalang Sena Channel rahayu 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 ndara